Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Report kabar sedulur-sedulur. Ya, moga ada diparing kesehatan, rezeki melimpah, barokah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Jadi di pagi hari ini saya sedang bersama Nduk Lala. Nduk Lala lagi rajang-rajang brambang bawang. Iki dadi iki bumbu sing arep dienggo masak apa, Dok? Jangan bayam bening. Apa lagi? Lagi nih, ngopo iki? Ya, itu jagung. Oh, jadi di pagi hari ini Nduk Lala arek jangan bening campuri jagung karo arek goreng tempe. Ya mau dilanjut. Jadi iki neruske vlognya mau. Jadi iki mau aku wis ngevlog sak durunge karo Nduk Lala, aku wis ngevlog karo Almira. Jadi alhamdulillah Almira iki wis mlebu TK, jadi ini esok-esok iki wis tangi lur. Wis tangi, kayak wis mimik susu iki mau. Kayak wis Pak Pung urung? Urung Pak Pung kok mbok ayo Nduk Lala tugasnya Nduk Lala mak pungi karo ngeterke sekolah. Jadi alhamdulillah wis sekolah TK 0 kecil Nduk ya. Wih, sekolah TK 0 kecil. Kayak Nduk Lala sing tukang antar jemput. Begitu. Nek karo bapak iki udah meninggal, nek karo aku mau. Oh. Bapak. Oh, enggak ada bapak. Oh, berarti ditinggal. Nek karo aku kok nunggoni, nek karo bapak ditinggal ora apa-apa. Weh, berarti iki nek karo kowe manja. Entah. Karena tadi ini acara udah ditunggoni, kok aku ora. Wis mikir ngono ya berarti. Cerdas berarti. Jadi iki alhamdulillah Nduk Lala, bagi yang belum tahu Nduk Lala iki alhamdulillah wis lulus lek kuliah. Bulan kemarin wis sudah alhamdulillah. Ya dadi iki kesibukane ya aku mau ngurusi ponakane. Simulasi IRT jarene. Ya iki Nduk Lala arek jangan bening, dia engko karo nyambel ra, Nduk. Iki ngomong-ngomong iki le, godhog wedang wis kloter ketiga lur. Sing pertama kedua mungkin wis tak vlog ning vlog sebelumnya. Ngono kuwi. Iki nggawe lawuh sarapan. Engko di nek wis mateng dienggo sarapan bareng-bareng. Ge bagi yang belum tahu si mbokku ki iki lho lara lho. Dadi 2 hari yang lalu ki lambunge kumat. Ya wis tak jelasin ning vlog sebelumnya. Jadi 1 tahun yang lalu si mbokku wis dua penyakit lambung. Biar 1 tahun yang lalu nate kumat. Gek iki wingi 2 hari yang lalu kumat meneh, tapi iki alhamdulillah wis rada mendingan jare ini. Gek tinggal boyoke. Boyoke lara. Ngono kuwi. Gek bagi apa? Dek vlog setahun yang lalu kuwi ya ono sing menyarankan kon apa? Ngrebus apa dok? Kalau girut girut kae ya wis dilakoni pati, pati girut. Wis dilakoni alhamdulillah yo iki apa mandi. Alhamdulillah kayak muga-muga wae ndang mari cespleng iki gara-gara iki apa menghindari makanan-makanan yang dilarang yo sing ketan-ketanan kuwi ora oleh mangan. Karo pedes-pedesan barang iki bener ya ora oleh. Begitu kayak iki aku arek gawe teh terane teh entek. Kayak iki aku arek golek teh neng warung. Tak golek teh sik lur ya. Oke lur, iki aku lek kutuku teh wis tekan ngomah. Kayak iki bakal le arek gawe teh. Soale Nduk Lala iki le gawe lawuh. Bisa le goreng tempe, guys mateng. Karo le jangan bening barang guys mateng iki. Ya. Iki gurdari goreng ora iki mau greh utawa pindang. Pindang gede-gede iki arep dienggo sangu Almira sekolah. Ha ta Mir? Almira rek sangu nasi. Oke. Okay. Ngomong-ngomong iki jam 7 kurang seperempat pisan. Wong ning sekolah ora oleh jajan. Kok peteng, Nduk? Beklet. Dadi didik ora jajanan menan, ndak? Sangu tegel. Nek sangu jajan oleh? Ndak, ning
kono ora entuk jajan pokoknya. Oh, ora oleh tuku dhewe. Oke. Oh, lha iki mangkane dipangan ning ndak ning omah. Yo wis aku tak gawe teh sik lur ya. Bikin teh, bikin teh, bikin teh. Kowe yo ngomong-ngomong iki aku mau tuku teh karo tuku pete. Pete ini sak lonjor 4.000. Iki karo tuku kerupuk. Yo, ini Mbak Mur. 4.000. Soalnya aku suwe banget ora mangan pete. Gue tau mau kangen gue lalap nih. Nyambil engko. Nyambil to ndok yen. Oke, aku tak gawe teh sik lur ya. Dekok teh. Monggo sedulur-sedulur kabeh kula aturi sarapan. Dadi iki ngomong-ngomong simbukku ora melu sarapan soalnya wis dijupuk dhewe. Soale beli aku kuwi lara boyo ora. Urung kongen. Mlaku ning bawon. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, lawe. Kokone ketok ora lur. Iki jangan bayem, iki tempe goreng. Iki pindang, iki sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Pak sambel Pak, nggo Pak. Lan jenengan? Iki ajang. Ajange Pak niku. Engko arek kulak bensin. Bensine ambedino kulak lho alhamdulillah lho. Bapakku le dagang bensin lancar. Lan di anu kuma iki? Iku. Oh iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo sedulur-sedulur kabeh sarapan. Nek nggon jangan bening ini jagungnya lugi banget. Ora arek jagung ora iki. Enak. Lah niku ben. Wis. Karo lauk tempe apa ora apa tahu kowe? Ngira. Tempe tok. Tempe tok. Oh ya. Ngomong-ngomong enggak boleh penampung, Pak. Wes, mpun kabeh. Seberapa tidak di ya, Tuan? Oh. Ini ngopo? Apa dipangan tikus, apa? Pangan tikus mungkin ya. Gas udara pukul. Sama nih, setelah tikus saya rak ditandur ini sudah dipangan ini. Tomatil jadi. Ngomong-ngomong aku nek ning Jakarta nek misal kangen jangan bening masak-masakan. Di songen iki ana lho cedhak kos iki sing dagang wong Wonosobo. Gek rewangi terangane wong Giri Soba. Giri Soba kana gitu. Giri Soba Gunung Kidul ya. Sampeyan pundi, Bu? Aku Jogja, Mas. Jogjane pundi? Wonosari. Wonosarine pundi? Giri Soba. Ora pantes. Cara segoro kono. Tapi terakhir dek mudik. Bar mudik ora bali ne. Saiki wis ning kampung. Saiki gur kari sing ibuke sing duwe wong Wonosobo. Ya Wonosobo karo kene rak masakane ora tidak jauh beda. Wong sing iki ora bali ne. Wah, ora bali ne. Jadi nunggu mbok air. Ini ngomong-ngomong, aku oleh ku bali ning Medion mengko nanti malam. TKT buka tiket sepure jam 8. Mudun kok bareng Sandy. Mudun maghrib. Maghrib kan kita akan. Mulai wingi. Ngomongin tak tekoni Bali kapan? Engko sore, sesuk sore paling. Ngomongi ketemu. Aku bareng saya tekan ke Tandan. Siap. Aku cukup ke Tandan aku iki.
gocek tekan stasiun Tugu. Ini kiri betek nih. Tak balik naik peti ini mau tak lonjore batang ya bu. Bosan kerja peti pak. Buah-buah bulur. Nek mentah ini rasa oke oke. Loro ini sekolah. Loro ini maam ki. Almira ini maam sing tenan toh. Ini saya makan sopo nek gue tak usang. Lah gue ngawan toh, gue ngawan maam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Petai paling jos nih tinggu bumbu jangan lombok. Jualan jangan tahu ibu, aduh, tambah nyantep mantep. Aku nek apa ngombe teh dekokan ini yo gure nang omah lho. Berarti dhewe nek ning Jakarta tae beda, tae teh wangi kae. Teh celok. Alhamdulillah ya bil ngalamin. Alhamdulillah lego sarapan sak keluarga. Sarapan karo tempe karo sambel karo jangan bening wis rampung. Jadi ini iki aku sak keluarga arek nyun pamit lho, soalnya iki engko yo bar sarapan gak arek beraktivitas seperti biasa menjalankan tugasnya masing-masing. Luwi jadi ini aku untuk Lala, Almira karo bapakku karo simbukku sing lagi ning ngarep TV nyun pamit. Pokoke dongake simbukku muga-muga ngendang mari lur ya. Ndang mari sak lorone langgung karo boyok. Ya wis langsung wae akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.